Lelakon ora ono sing ngerti pungkasane. Wong nandur bakal ngunduh riwes dadi pemesine. Lelakon ora ono sing ngerti pungkasane. Wong nandur bakal ngunduh riwes dadi pemesine. Tak buka nggo crita wiki critane Paijo. Esok makani pitik sedurung budal makarya. Biyen uripe semrawut kaya rambut genderuwo. Jan ngenes mesano tinggo omongan tangga-tangga. Kerja saka esuk muliye nganti surup. Pas bayaran minggon entek mung tinggo urup-urup. Kan slupan nepsu molimone mlaku mabuk pendak dino railing soco pok meneh sahan pisu. Lelakon urip yo mung mampir ombe. Sing dadi pitakonan dudu omah lan bandane. Dibokati wasan Paijo wedan ngoya bondo. Wis kepepet butuh denen milih belok ngewo. Jare tangga kidul desa wana dukun sarwa bisa tanpa pikir dawa Paijo teko langsung mara. Laku lakone dedemit nutupi sing gawe urip. Paijo wis keblinger mara ning gone wong pinter. Mbah dukune takon Mas Paijo ngresake nopo? Jawabe mantep jeleh mlarat aku pengen bondo. Lelakon ora ono sing ngerti pungkasane. Wong nandur bakal ngunduh kuwi wis dadi pepestine. Yo ngerti yo wiki lelakon sing salah lakon ngene iki tipe takdir sing ora genah. Matrata Paijo kelingan pesene Rama. Jodoh rezeki pati ora bakal salah alamat. Paijo mung meneng wis kebacut peteng ajine. Buboni daging gagak niate arep tinggo nyate. Njur ngrapal sopo mantra disusuli uga rampe. Paijo katon mantep ra ngurus tempe mburine. Lelakon ra ono sing ngerti pungkasane. Wong nandur bakal ngunduh kuwi wis dadi pepestine. Lelakon